Sugeng enjang. Nami kula Divine. Kula badhe crita bab pengalaman sing nyenengake. Nalika aku isih TK, aku seneng nari. Terus aku melu lomba nari karo kanca-kancaku. Lomba nari iku dianakake ing DP Mall Semarang. Aku didandani nganggo sandangan sing apik banget. Rambutku dikepang. Tanganku diparingi gelang saka wulu. Aku diparingi kalung. Terus aku uga nganggo mahkota sing digawe saka wulu. Bu Amanda lan Bu Atri sing dandani aku. Aku seneng banget didandani guru-guruku. Anggone nari aku ora dhewean. Aku karo kanca-kancaku. Ana Jocelyn, Jessica, Otniel lan Ajeng. Tariane jenenge Tari Nusantara. Saiki kanca-kanca jajal ndelok Tari Nusantara iku ya. Mari-mari sing kita
Kepriye tarianku karo kanca-kancaku? Apik to? Nah, ing lomba iku aku lan kanca-kancaku saka TK SKKBB oleh juara 1 sak Kota Semarang. Aku oleh piala. Aku seneng banget. Iku pengalamanku sing nyenengake. Matur nuwun, Gusti Yesus berkahi.